Napa to rapot ko to. Ya Allah, parah gitu. Ya Allah, temen ya. Ya sampean iki gak nggo helm ya. Ya Allah, iso kok kene. Oh ala truk iku masalahnya paling. Eh maju terus. Terus. Oke, dorong biar kok ngomong besok iki. Eh, Pak. Rono-rono ya. Iku jek enek beda.